Kadang pengen asu ngerasa cemburu, yen kelingan kabeh tentang ceritamu. Kadang guyang-guyu yen kelingan esamu, coba padha nglalekne kabeh masa lalu. Matur suwun sayangku, wis ngancani aku gelem berjuang bareng, ngancani susah senengku ra bakal ganti, nganti tekan mati kowe tetep
Apa iki jen luputku tega-tegane sliramu jane mung masalah tresno tapi atiku kuciwa jajal omong kurangku apa jajal bandingno sing liya bola bali to duwakno pon iki sing terakhir lara berkah talenta kembang sing layu wingi wis mbok sirami ati sing tatu wingi wis mbok obati nanging ngopo saiki aku dhewe njalani mbok pun desati orang ngelingi
Berkah Talenta. Berkah Talenta. Anak lanang kudu iso nyangga apote donya. Kabeh orang ngandalke wong tuwa. Tabungan ora sepiro sang ngomong restu lan
asmara. Terkadang mecucu dan saling cemburu, saling curiga memendam rindu. Bisa dikatakan teman rasa pacar, walau kekencan tapi sayang-sayangan. Berkata Linda,
Minggu esuk atus prepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Ya, berkata Linda. Ya, Yen pacar rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok
bebarengan tekan patine. Berkah talenta. Ora krasa sampun tiba wancine, iso nyanding kowe saben dinane. Senadyan akeh rupi dolan godho, tresnaku karo kowe orang liya. Susah nganti lakoni bareng-bareng, donga lelah muga iso dadi lillah. Tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku, dosa yang sikarane nyawaku. Bakal tak jaga tresnamu, tulung jaga nanatimu, kancani nulis cerita uripku. Nyomong kowe ning atiku, ra ono liyane, selawase bebarengan tekan patine. Muga-muga selawase bebarengan tekan pati. Wong bagas prasetyan ning ati, selawase susah nganti lakoni bareng-bareng. Berkah talenta. Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja. Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua ki delokane ngono. Iya. Iya toh? Iya. Sabar ya.
Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke tanggal keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene man nasib dhewe kamu sapa iki menae terus piye rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Ceto sabar yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora esek-esek ora ono sing jaluk dilahirke tanggal keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire
berkah talenta. Berkah talenta. Ayangku, kangen lagu. Umumnya. I